Niki lebaran laris, Pak. Alhamdulillah niku mboten masuk. Nggih. Alhamdulillah. Dokari pun mboten ndokar. Dokare mboten nenten. Oh. Terakhir dokar tuladol niku jaman Mbah Somi tuladol. Nggih. Oh, iki ngadol kula riyen. Nggih. Mbah Somi. Kayak ngono apa sih? Lah Mbah Somi pun sebut terus nak tuladol. Lajeng niki pun mboten dokar kayak ngono. Ini buatan oleh anaknya terus itu ada bulan dukar disual dukarnya mah tapi jarang itu sih oke tapi senas ini kita ini kan alis di gede ini kan lapangan ini lah gede gancar buatan dulanan dukar ini kayak apa dulanan bendi ya ini karena ini kepengen ada oh iya beribuan pak kepengen pengen nanggu kulon jajal terus kepengin. Oh. Lah mboten niku napa? Niki napa ingkang muter-muter teng lapangan nggih? Ingkang niku jingkrak-jingkrak mboten. Mboten. Niki jene teng alon-alon men. Tapi nggih. Gacek. Oh. Nggih. Suka enggak, Nduk, nek Bendi? Suka. Terus malah jadi aku nih. Nggih. Jadi kan alun-alun nih muter atau tidak keluar dari ya. Nggih. Jaminan tuh di jaminan nih ki. Angker nih. Nah, wontennya jam walu jam sana nih mulai nih sore. Jam tiga. Masalah. Jam setengah tiga. Bapak, asmone Pak Sinten nggih. Pak Pur. Yang telepon Bantengan kan, Pak? Nggih. Kiri jalan. Jadi dokar niki pitur mun musnah ya klepu. Mboten enten pun. Terakhir tahun pinten nih? Tahun pinten nggih. Oh, yang nane mawon dari dalu. Bayangkane 2014 kan. Oh, 2014 ya. Pas niku nggih. Pergantian Jokowi kali SBY Jokowi ya. Karena ini kan bukan yang bahas Somi. Oke. Ini kan tidak pulau. Oke. Itu perigelan. Perigelan. Enten nggih, Bendri. Kalih, enten kula jajal mriko. Nggih. Kepengi. Oh, nggih. Itu yang mau di mode. Ini lebaran ini kang kata kang numpak tiang-tiang saking Jakarta apa tiang? Tiang desa. Desa juga. Oh. Iki nek macet bingung mboten jarane. Ayo rek mas kowe mas. Wah, bus bareng. Ada mudik kok ada anu. Ada bus. Bus besar. Boten nyobi ini kan apa sing kuda jingkrak teng alun-alun kaya yang apa? Nggih. Kataman nih. Oh, niki kan boten kataman pun tetep tinggi. Cuma nek sing boten jingkrak-jingkrak mungkin murah tapi nek jingkrak kan langkung mahal. Nggih. Nggih. Boten nyobi kados niku juga. Lah niku menika kula niku. Oh, niku. Pinten? Gangsal. Gangsal. Pakane niki sedinten paling mboten telas pinten? Ceber paling. Ceber.
Ranting kali dedek. Ramai sekali. Ini kudane ujarane alit panci selesai alit apa namo ngamak panci alit anu kuda termasuk kuda poni namo kuda anjing kuda anjing kalau kuda anjing apa badan poron panjang itu kementen nih tarik niki sih. Okay. Takut nggak dulu? Enggak. Oh. Iya. Kalau enakan deh. Capek. Ya bubuk lah. Mau bubuk nanti. Ren kok zamannya alit kesehatan Mbak Somi. Niku napa setia Mbak Somi kondur numpang jarane saking lapangan. Lari-lari Ren. Sayange ra kan putra Mbak Somi iki. Nggih sayange iki kan. Iku kula sing nanggung kula riyen iki. Nggih nggih. Masalahe anu nggih, socane radi nggih nika. Nek niki sing keri radi jarane rada nakal. Oh nggih. Terus kula pendhet pas murad gol tengah tengah itu. Nah, kalian anu angel diatur napa pripun sih? Angel diatur. Sak blandang ada. Oh blandang. Ngayel. Yo. Oh muternya mereka? Iya. Nah ini kantinnya muternya mereka. Oh. Ini selain kulo nggih modal mereka? Nggih. Oh. Kayak apa mudun modal mereka? Asal muasal Ah kadoan. Kadoan. Wong ini jadi ini tuh cuma ngalun-ngalun, back. Nek kemiri muter-muter tanggian dalan iki lapangan dhuwur. Nggih. Kena setengah alun-alun tapi tanggi jalan sing muteri lah. Nggih. Ini iki kan nggih karepe teng mriku tapi rada kecereken melas. Oh nggih, melas ya. Ya iki rak rada. Nggih. Nembe ambekan muncep kap nggih. Lah wau tiyang sami mriko ngetan nggih mumeng muter mriki to. Nggih. Muter liwat niku malah. Boten. Oh. Aduan. Nek kula kangen apa modal pasar? Ajine rada lumayan ado sithik. Oh. Nggih. Matur nuwun niki, Pak. Niki lare anu biasane ajar kale jaran iki pengen nyobi wantun sajeng ngene. Matur nuwun. Monggo pinarak sedherek. Matur nuwun. Niki palange kuda niki. Oh niku. Ibu niki. Niki sing latih kok niku riyen. Oh nggih. Iya.
lupa perang untuk dipasang. Ayo biar dulu. Oh iya. Lom dengan sing pas nih. Kagungan lu. Monggo pinarak lu. Matur nuwun. Suka seneng. Matur nuwun, Pak. Monggo gumgel laris, Pak. Ya, lihat dulu mengantar Bapak. Monggo ngenderekaken.